terlucu pokoknya yang diambil. Engko madeg nek sikile nek dhuwur ya malah nek dhuwur lho engko. Pokoknya nek kudu kuat lho dah. Itu toh ketuane iki. Wes mandek oke. Mandek kok. Skip. Posisi diam. Nek Bu RT gandengan ya tetep ngono terus no. Nah iso iki. Aku arep anu coba. Kan apa tuh? Iya ada. So guyu. Ayo Pak RT siapa sing milih iki? Anu untuk Mas Ican apa Mas Nanda tolong dong hadiah. Hadiah ini spesial dipersembahkan oleh Bapak RT untuk AKKN. Oh ya satu lagi. Lebih keras, majedor. Sini di kayak apa? Ayo Bapak. Aku ra iso bijak. Iki lho Pak RT. Sing iki apa sih iki? Pemenangnya Mas Arsa yes. Itu nanti hadiah spesial khusus. Kembalikan kepada Mas Anggi. Mas Arsa lagi. Oke.